kon munjuk kepacut tenan. Apa ya Mas? Raru mongso pikiran raja kleru. Tinatan iki. Penjaluk munjuk ora karuan. Ayah. Rino wengi marake sirang elu. Ora. Pengen omah gedhe ngungkuli tanggane. Pengen motor udah kudu kemerek BMW. Sandangane seksi bicara kancane ora lumrah jalukane wong randuwe. Ayo masak alon wong, ayo ready. Ayo tak sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping lamun wirang nuruti karepanmu. Alam kok sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping lamun wirang nuruti karepmu. Ya iku. Seksi bicara kancane lamun bingung mlanukane wong randuwe. Ayo wong, ayo ready. Ala kok sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping kapok leku ngladeni jaluanmu. Ayo ala kok sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping lamun wirang nuruti karepmu. Ala kok sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping lamun wirang nuruti karepanmu. Ala kok sing coper sing ojo bengak-bengok mung budeki kuping lamun wirang nuruti karepmu. Everybody happy. Whoa, hip hip hip. Yeah. Tarik cawan epo, ayo ready. Ajaran ke pangamapuk pari kelambi apa ngesing marai. Sopo kendaliku? Ora jarang ke bang. Ayo iki. Jayo teko gelar nang kloso kelasane bedah bambalan jadah mambu pangkanan asu asune mati kuat ning kali. Everybody happy? Yeah. Sebentar saya rek ayo rek rek ayo rek mlaku neng tunjungan. Rek ayo rek rame bebarengan. Ja ayo ja sapa gelem melu aku kuku. Ja ayo ja golek kenalan sing ayu. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah motor masih omong nyenggol ati lega. Sapa ngerti nasib awak lagi mujur kenal anake sing cocol rujak jingon. No, come here, back.
bunga nu itu lagi. Goed hè? Ya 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 ya. Ah, Jadi pikir kon pojokan duwe sangu. Jadi pikir anggar pojo gelem laku. Mangan tahu jadi campur nganggo timun. Mon malam minggu gak apik digowo Mas Bil Bayo. Tarik jawane Bu. ayo bobo. Juga terus. Ayo re mlaku neng tunjungan re ayo re rame bebarengan ja ayo ja sapa gelem melu aku ja ayo ja golek kenalan sing ayu ngalor ngidul liwat toko mbah mata masih omong nyenggol hati lega sapa ngerti nasib awak lagi mujur kekenal anak sing dodol rujak cingo nenono jadi pikir matur nuwun jullie zijn geweldig applaus voor jullie zelf.